Pancenipun Kanjeng Nabi anggenipun dawuh man qara'a suratal ikhlas marrotan faka'annama qara'a sulusal Qur'an wa man qara'aha marrotaini faka'annama qara'a sulusayil Qur'an wa man qara'aha salasa marrat faka'annama khatamal Qur'an. Sing cara Jawane Kanjeng Nabi dawuh sapa wonge maca surat Ikhlas sepisan qul huwallahu ahad Allahus somad lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad sepisan niki Gusti Allah paring ganjaran karo wong sing maca mau padha karo sampeyan maca Al-Qur'an 10 juz wis tau njajal yu maca Qur'an sak majelis 10 juz rampung wis tau njajal mbok dijajal engko kira-kira pirang jam niki. Sapa wonge maca surat Ikhlas mau kok nganti ping 2 ambalan, ping pindho, mongko wong iki karo Allah diparingi ganjaran padha karo maca Al-Qur'an 20 juz. Nek le maca surat Ikhlas iki mau nganti ping 3 ambalan, Kanjeng Nabi dawuh faka'annama khatamal Qur'an wong iki mau diparingi ganjaran kaya maca Quran 30 juz katam. Awit saka surat Baqarah nganti tekan surat An-Nas. Mongko nek maca kulhu ping 3 ki ora nganti setengah jam Kang. Nggih nggih. Nek maca Quran 30 juz kira-kira rampung sedina apa ora Kang? Rampung lho mboten? Ora rampung. Lah niki mila monggo. Dawuh-dawuh ngene iki digatekake kanggo celengan kula sampean kabeh. Ning nggih niku nek maca surat Ikhlas niki saben-saben awal maca kudu nganggo bismillahirrahmanirrahim. Lek maca ping 3 ya bismillahirrahmanirrahim ya ping. Lek maca ping 100 ya bismillahirrahmanirrahim ya ping. Tadi setiap arep maca iku kudu nganggo bismillahirrahmanirrahim. Awit napa nate kedadosan. Zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng. Niki mbiyen ana wong sok abad maca surat Ikhlas ning ora tau nganggo bismillah. Lek maca bismillah mung awal tok. Sateruse teko qul huwallahu ahad terus ora tau dikei nganggo bismillah. Lah niki setunggal wekdal pun dalu menika sare. Sare niku nyumpena, ngerti nyumpena nggih? Ngimpi semerep dara kuatah sanget mabur nang dhuwuring Ka'bah. Ning dara semono kae kabeh ora ana ndase. Dadi putul kabeh. Enjangipun sowan Kanjeng Nabi matur, Kanjeng Nabi napa kala wau dalu kula tilem niku nyumpena sumerap dara kathah sanget mabur ning dhuwur Ka'bah ning kok dara niku sedaya mboten wonten endase putul ndase sedaya. Kanjeng Nabi terus prisa, "Ha kowe nek maca kulhu ora tau nggo bismillah." Dadi niki jadi mergo le maca kulhu nggo bismillah iki ibarat dara ora ana. Ayo ora sampurna to ya. Nggih mboten? Ha iki mula monggo awake dhewe ditlateni le maca kulhu ning setiap arep maca kulhu kudu diawali nganggo bismillahirrahmanirrahim. Pun niku pajaman kuno niku sing jenenge pocan kulhu iki pancen dadi wiridane tiang-tiang ingkang sama remen dhateng Gusti. Wong cetha-cetha nang surat Ikhlas niku kita menika
maca surat Ikhlas kuwi nauhidake Allah. Bab napa? Kul dawuh sira Muhammad. Huwa utawi Allah iku ya Allahu Gusti. Kul huwallahu ahad. Gusti Allah ku siji ora loro ora telu. Dadi nek ana wong dipenganggep Gusti Allah ki telu kleru. Apa meneh kok Gusti Allah ndek bojo, ndek anak. Ana yang bapa, ana yang ibu, ana yang putra. Ha iki kleru panjenengan musyrik niku. Wong Gusti Allah kok telu. Cetha-cetha Quran le dawuh Gusti Allah namung tur dijelaske lam yalid. Lam yalid ki ora peputra. Gusti Allah niku boten walam yulad. Lan Gusti Allah ki ora diputrahake. Dadi ora peputra, ora diputra. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Gusti Allah ki ora ana sing madani zat ingkang suwiji. Mula nek kula sampean gelem maca surat Ikhlas niku ganjarane agung sanget. Antawisipun didhawuhake Kanjeng Nabi maca surat Ikhlas sepisan padha karo ganjarane maca Quran 10 juz. Sak petelan Quran. Kula niku tau njajal kek nang Masjid Madinah, Kang. Maca Quran niku mengke oleh 5 juz wae ya wis kesel niku. Nang Masjid Madinah niku tak telokke. Wah ya wis rada ana 5 juz niku ana 3 jam punjul niku. Niku mengke 5 juz. Wah nek 30 juz anjur kira-kira sedina. Nggih ngoten. Lah mulane Kanjeng Nabi paring kemurahan wong pancen Kanjeng Nabi iki diutus dadi rahmate wong sak alam kabeh. Mula nek sing pancen ora kuwasa maca Quran, ora kuwasa mongko kon gentini maca nganggo surat Ikhlas. Niki insyaallah wong zaman sahabat niku mbiyen nggih kathah sing ahli surat Ikhlas. Kaya wau dingendikake sahabat Muawiyah niku nalika seda Gusti Allah merintah 70.000 malaikat kon nyolati jenazah sahabat Muawiyah. Kanjeng Nabi matur karo Gusti Allah, enten napa karomahe semanten agengipun ki ndek ngamal apa? Allah ngendika dheweke kuwi ahli maca surat. Niku nalika seda niku Allah merintah 70.000 malaikat kon nyolati jenazah sahabat Muawiyah. Niku wis cetha tandha-tandhane nek wong mati kok sing nyolati kok malaikat iki tetep dadi golongane wong ahli swarga. Lah mula kula panjenengan monggo sak mangke ya ora semang dijongko akeh-akeh kira-kira sing ati ikhlas lek maca niku mawon. Diajegake. Ora ketung sak majelis ping 3 ning sing ajeg. Dadi sithik-sithik iku ping 3. Bab nek ping 3 ki padha karo katam Quran nek mung sepisan ki ya kaya nanggung lho, Kang. Nggih ngoten. Malah kula ningali hadis Kanjeng Nabi nate dawuh. Sapa wonge maca surat Ikhlas sak majelis kok genep ping 11. Dadi saben maca sak majelis pating sithik ping niki Kanjeng Nabi dawuh karramallahu jasadahu alan niron. Wong ki nek mati besok nang akhirat dikaramke mlebu neraka. Dadi ora bakal dilebokke neraka. Nek karamke mlebu neraka berarti diwajibake mlebu swarga. Niku ahli maca qul huwallahu ahad niku. Niki nek maca sak majelis niku ping 11. Mula kula sampean sedaya monggo nek arep maca Quran kok ora patek kuwasa ya bisa ning krana wis tuwa kan kadang-kadang namatke tulisan lah ora patek permono. Leres. Monggo apale ya ora apal. Ha nek kula panjenengan nek ora panjenengan maca Quran kok wis ora kuwasa ya monggo ditelateni mawon oleh maca surat. Wong surat Ikhlas ki oke-oke senajan ora iso maca ning do apal. Leres napa mboten?
Ora iso maca kok apal, wong kula niku pun mbuktekken kok. Wonten tiyang sepuh sampean iso maca surat Ikhlas, Mbah. Saged tak udahi Qur'ane nya jajal ki waca ora iso ki. Ya ana tulisane surat Ikhlas. Niku nyatane ora iso maca. Ning jajal ora Mbah sampean muni surat Ikhlas, ngono ki ya ngenyes. Qul huwallahu ahad. Allahus somad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu. Ora iso maca ning apal. Niku kata-kataipun ngoten. Leres? Mulane wong tuwa-tuwa ngono kuwi kok ora do apal surat Ikhlas, pancen wis mangsane wacake surat Ikhlas. Lah ngene apa nggih? Mula wong kula sampeyan iki do iso maca, ayo ditlateni. Kanggo celengane awake dhewe sing mengko diunduh sakwise kula sampeyan nek ditimbali ngadep nang ngersane Gusti Allah. Niki sampun kathah kecarios para sahabat sing ahli maca surat Ikhlas niku masyaallah karo Allah diparingi berkah uripe ya diparingi berkah. Wong ki nek ahli maca surat Ikhlas niku atine ki nek tumindak apa-apa gampang le ikhlas. Atine gampang le lega. Arep sedekah ya dilalae ati ki teko lega. Arep mangkat jamaah ya lega. Nek ora tukang maca surat Ikhlas ki cok kadang-kadang kok le grundel. Nggih mboten. Dadi barokahe maca surat Ikhlas niku mangke nyetrum nang ati. Awake dhewe tumindak amal ibadah apa wae iki nang ati iki dilalae diparingi logro ikhlas. Ora grundelan, ora abot-boten. Niki termasuk amal sing bakal ditampa karo Allah. Sing amal niku saka ati kula sampean tukul napane ikhlas. Lah mula bisane ati iki dadi ati sing ikhlasan iki kon ngokeh-okehke maca surat. Nek cara ngendikane Imam Abul Hasan As-Sadili, wong iku nek gelem ngajegake ngokehke maca surat Ikhlas iki wong iki mengko arep apa wae karo Gusti Allah mesti arep diparingi ati sing resik. Tumindak ngamal apa wae atine diparingi resik. Niki mergo barokah le maca surat Ikhlas niki wau. Dadi surat Ikhlas niku pancen surat ingkang masyaallah karomahe ageng sanget. Mula nganti nonggon ngendi-endi papan panggonan niku surat Ikhlas niku Kanjeng Nabi mesti dawuh. Salat wae sing paling gampang ya nek nyawaca ya teko Qul ya ayyuhal kafirun karo nggih napa mboten? Niku mergo saking karomah lan barokahe surat Ikhlas. Sampun kathah ingkang mbuktekaken. Kula sampun matur wungsal wangsul tiyang ingkang ahli maca surat Ikhlas niku pun pokoke mengko tekan matine karo Gusti Allah diparingi padang jembar kubure. Saking menika kula ngajak dateng jamaah sedaya monggo awake dhewe do tata-tata dandani awake supaya gelem ngajegake maca surat Ikhlas. Awake dhewe iki dijadwal dhewe aja semangendelke wong liya. Awak kowe saiki tak jatah le maca surat Ikhlas sedina ping 40 upamane. Ha kuwi monggo arep diwaca ping pira, arep diwaca pendaya apa monggo. Ning nek iso niku nek jatah 40 ya 40 niku digenepi. Ora semang uka-ukan ku gak bosen. Nggih napa mboten? Wong kula niki matur ngeten ya kula ya gek ngajari awak kula ya takon. Wah. Arep maca Quran ya pancen ora patekno. Kula gek tak ajari awak kula niki njajal awak kowe kuwi maca surat Ikhlas sedina sewengi genep ana 1000 niki gek tak kandhani mawon. Sakarepmu arek diwaca sak majelis luwih, arek diwaca ping 4 luwih, ping 5 luwih, ning tak
kudoke kowe kudu gelem maca surat Ikhlas diresungi ping 1000 niki awak kula ge tak kandhani dhewe. Ngono wae jecok mbeko wah jan. Masyaallah. Mula ya monggo diukur dhewe-dhewe. Kula panjenengan upamane kuwate 100 monggo 100. Kuwate 11 monggo 11. Ning aja nganti kurang saka ping 11 dina suwengi niku ndak rugi mangke ya. Wong cara maca surat Ikhlas sak majelis ping 11 niku nggih mboten abot kok. Mboten abot. Lah fadilahe napa? Sampun kula aturaken. Kanjeng Nabi dawuh, wong kok maca surat Ikhlas sak majelis genep ping 11 niki diharamke mlebu neraka. Diharamke napa? Mlebu neraka. Berarti nek diharamke mlebu neraka diwajibake mlebu niki barokah surat Ikhlas. Mula monggo diatur ditata dhewe. Kula mboten badhe nuduhaken kudu yaene ora. Nek pancen panjenengan isane pendak lebar subuh monggo diajekake lebar subuh. Nek isane lebar maghrib monggo diajekake lebar maghrib. Nek isane kok lebar isya monggo lebar isya. Pundi ingkang saged ning nek iso ki ajek ngono lho Kang. Aja ngolah-ngaleh. Ngono ngolah-ngaleh ki mesti leren mestian. Nggih mboten? Digawe sing ajek ngoten lho. Insyaallah apa-apa ki anggere wis diajekake, mangke kitane badhe ditulungi karo Gusti. Engko nek wis mangsane maca kok ora maca ki rasane lak ati duwe rasa gelo. Ora beda wong tangi bengi niku. Wong tangi bengi gak apa awale pisanane walah jan abote pol kadang-kadang ya alot aras-arasen nggih mboten. Ning nek wis kulino tangi bengi kok njur salah siji wektu kok kerinan ora tangi ngoten esuk-esuk rasane leres mboten. Esuk gelo, rasane gelo lah aku ki jan kok ya omong bengi kok ya ora iso nglilir ki ngopo. Nggih mboten. Niku nek sing wong wis ahli tangi bengi nek sing urung ahli menawa ya ora gelo. Malah nek tangi bengi ki ora gremengan ya. Nggih mboten. Lah mula monggo kula niki nggih ora kok nasihati ora kok mau idhoi ming monggo aku ngejak bareng-bareng wong kula dhewe ge ajar kok nek kula ngandhani nek kula wis iso nggih nggih nek kula wis pinter niku jenengane mulang wong kula dhewe ya urung iso dadi ya ming teko ayo bebrayan bareng-bareng insyaallah mangke nek awake dhewe iki wis do bisa nglakoni yang Allah paring pitulungan. Kula niki pancen ya wis rada bola-bali ngandani awak pancen awak kula buat golongan biying. Tak kandhani mbok ya kowe iki wis tuwa meh mati aku ya ngono. Mbok nek dikirke sedina ke aja kurang saka ping 1000 ngono ngopo. Iki ya tak kandhani tak dundan-dandani tak kandhani ya maca kulu barang ke ya aja mung ping 11 ya genepi 1000. Wong kowe ki maca kulu sedina ping 1000 ki ora nganti 100 dina kok. Wis rampung. Tegese ora nganti 100 dina ki kula sampean ki umure mboceh. Nggih napa mboten? Wong awake dhewe iki didhawuhi karo Allah kon kudu ngelingi nek awake dhewe iki emeh ketekanan niki kedah lho Kang. Kedah menika. Aja meneh wah aku mati sukses 15 tahun engkas. Wah, atimu atos angger kok ngono kuwi. Leres mboten? Ning nek kula sampean iki ati iki duwe kelingan aku ki sesuk nek ora nggo bengi niki mangke insyaallah ati iki iso bali nang Allah. Ning nek anggere isih rencana angen-angen urip dawa alah titene mbok tuwa mesti petakilan ya. Tenan kok niku. Anggere ati iki jek kepengin urip suwe wis tuwa petakilan. Niku aestu niku. Niku ngendikanipun Kanjeng Nabi. Mila saking menika monggo kita bareng-bareng khususipun sederek kula sedaya jamaah Selasan donata awake dhewe direksa kaya dawuh Allah ku anfusakum. He wong-wong sing padha iman awakmu do direksa. Nek wis ngreksa awak wa ahlikum anak putumu bojomu direksa
direksa apa aja nganti mengkono akhire dadi wong ahli neraka. Dadi awake dhewe nang donya iki kok dijauhi karo Allah kon ngreksa awake, ngreksa keluargane, muga-muga awak lan keluarga kuwi besok nek mati aja dadi wong ahli neraka. Niki dawuhe Allah. Ya ayyuhalladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. Niki dawuhe Allah. Saking menika nek kula panjenengan do tata-tata insyaallah mangke sak wanci-wanci ditimbali karo Allah. Insyaallah kita tetap arep diparingi mati sing husnul khotimah. Bab nek ngrungok-ngrungokke sakniki-niki wong mati jan gampang-gampang ora lara ujug-ujug teko nggih napa mboten? Sakniki lakane nggih. Ora lara teturon bablas mati. Madang urung nganti kelek mati. Panjenengan Gusti Allah le ngersake kados mekaten mila saking menika kita sareng-sareng kanthi lantaran ngaji tiap-tiap Selasa muga-muga Allah buka ati kula panjenengan sedaya. Dadi ati sing eling maring Allah, dadi ati sing eling maring akhirat, dadi ati sing duwe pangarep-arep slamet donya, slamet akhirat. Wong awake dhewe iki isih arep ngalami urip rong alam meneh lho Kang. Saniki niki nembe alam ingkang kaping kalih. Mangke nek pun rampung teng alam donya niki kula sampean dipindah nang alam sing nomor 3 apa alam barzah. Alam barzah ki nang alam kubur. Niku dereng teng swarga, dereng teng neraka. Alam kubur niku antarane donya karo swarga. Dadi isih nang alam kubur. Niku teng alam kubur niku mangke wektune mboten dangu kok. Pirang tahun, ora semanggo tahun kok angger kiamat ki teko rampung. Nggih. Angger kiamat ki teko kula sampean lek gogok nang malam barzah rampung. Terus dipindah nang alam sing terakhir ya kuwi jenenge alam lah nek engko wis tekan alam akhirat niku jan pun menungso garek dak dikduk. Awong nang kono kuwi sok dibagi loro kok Kang. Menungso sak donya niki awit Nabi Adam nganti tekan menungso sing ana dina kiamat kumpulke nang ora mahsyar. Sawise dikumpulke kabeh karo Allah digaweke dalan werna loro. Sing arah ngiwa iki jurusan neraka, sing arah nengen iki jurusan swarga. Engko terus ana dawuh wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Niku ana dawuh. Sakwise ana dawuh ni cara Jawane padha misao sira kabeh he wong-wong sing padha tumindak dosa. Niki mangke wong sing dosane akeh ki lek ngambah dalan ya sing ngiwa kuwi lho Kang. Konengan mboten gelem. Niku edine teng akhirat. Wamtazul yauma ayyuhal. Cok maca surat Yasin ora? Ha niku ayat niku lak ngono. Padha misao sira kabeh he wong-wong sing padha tumindak dosa. Niki mangke lek menggok ngiwa. Mbok nengen ora gelem. Mboten purun. Ha ning sampean-sampean sing ahli ngaji ora ketung ngantukan. Ya. Niki insyaallah sampean iki ya ana dawuh ngono kuwi ora katut malah sampean kok nengen dadine tekan suar. Allahumma niki pangarep-arep kula panjenengan sedaya. Mila monggo sepisan malih kula panjenengan padha nuwun maring Allah muga-muga ati kula panjenengan dibuka dening Allah dadi ati sing padhang, ati sing resik, ati sing krasan dinggoni iman ingkang supados kita sedaya mangke diparingi slamet donya, slamet akhirat. Allahumma amin. Kanthi lantaran pisan malih kula emutaken aja do lali le wiridan surat Ikhlas. Monggo dijatah dewi-dewi awak sampean menurut kekuatane dewi-dewi.
insyaallah daya kala wau nek dijatahi awake dhewe niki insyaallah bisa ajeg awit napa ora kepeksa nggih nonton. Nah nikilah ajaan kula dateng jamaah sedaya donga dinonga muga-muga awake dhewe le kumpul awit sakniki nganti tekan besok nang akhirat. So bareng-bareng diridani Allah, disyafaati Rasulullah, dituduhake dening Allah, dikersake Allah benjang teng akhirat, dipapakake ana ing swargane Gusti Allah. Allahumma amin.